Ya ben roga ireng tenanan kaya tukang son kuwi to ya. Kan ireng tenanan balik ning gayam ngarit. Jeng ngono ki. Dadi ireng-irenge nek ma manis. Ireng-irenge nek ma nadian ireng nek manis. Syukur duwite akeh ya Mas. Coba kaya ngopo? Irenge ireng ma manis. Rangga Production Cat Audio. Devi Asmarani. Kene kene nduk. Rukun kudu lahir batin ya no. Tresnane kudu lahir batin. Aja mung laire kudu teko batine. Nggih. Heeh. Iki sing mangayu bagya Mbak Nia karo Mas Sigit. Mbak Nia kalih Mas Sigit. Iki diparingi udan kaya ngene ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo para among tani iki wis pendak-pendak udakara wis ana 10 dina ngenteni. Atu mete sing tirta angkasa kang tumiba ing Bantala supaya tetanemane tandurane katon subur. Wayahe ngabuk kok nggih Pak. Wayahe ngabuk, wayahe entuk banyu. Wayahe entuk banyu. Nuwun sewu Pak De ingkang wonten mriku mengke pinarak wonten lebet mawon. Mboten usah udan-udan. Masuk lesus lho Pak De. Masuk angin lesus iku gedhe. Lho saking wanyepe banter lho ya ngono. Ora dikaya ngene sesepuh bini sebuah kang kapan lenggah no. Nggih, niki amet sewu nggih Pak De kula teng nginggil. Iya, sak rambat dikeki koleksi dhisik kok terus penyunak gendeng dipinangkani. Siap. Iya nduk, bacot kena. Mong jalar anak kami.
yo. Aduh. Nggih siap. Jenengan kenging nopo kok teng mriku mawon? Walah, Nok. Rasane mbuh. Kok rasane mbuh iki? Bacot ngasih ya? Mang jalar. Telung gendengnya tak kei langgam sih, kok terus tayuban. Oh ngerasake tayuban niku Pak De. Mergo disoteng, manis. Ireng manis. Mugo-mugo iki rasilu meneh 5 menit meneh. Sing ono ning gelas ireng terus nganggo manis dagage munggah nok ya. Oh nggih niki panggilan kagem saudara kopi, dikersake minggah wonten sasana panggung. Kok menjaluk, sing njaluk kopi sapa? Aku lah niku wau ireng sing 5 menit kas mugo-mugo sing ning gelas sing rupane ireng sing manis munggah rene. Lah nggih niki katuran kagem saudara kopi nggih. Kok njaluk kopi? Aja isin-isini aku kok mbangkep aku ora kelar tuku kopi. Aku ora njaluk. Ora njaluk. Yo tak udakara aja suwe-suwe tak gawe munggah rene. Wis umo purung dejane, Dik. Aja isin-isini aku kok ora njaluk kopi aku kok yo. Lah 5 menit. Lah maksudnya iki yo ndang gage rene ngono lho. Oh, gage lan nggih niki saudara kopi nggih. Nek kopi niku kan mboten wong. Aja njaluk. Aja njaluk. Biasane ana. Oh, biasane ana. Iki wis do kanyebeni. Ndi iki mang saudara pawon iki. Saudara pawon nek. Iya. Maksudnya pendarate. Dudungakno yo nak muga-muga Mas Sigit karo Mbak Nia iki pripun? Rukune kaya nganten kawak. Kaya nganten kawak. Senenge kaya nganten ah. Senenge kaya nganten anyar. Nek nganten kawak-kawak nganti mbah buyut-buyut iki sih. Tujuh apa ijeh urip ngono kae? Tuyuk-tuyuk isih sesandingan berarti rukune kaya mbah buyut iki mau nganten kawak. Rukune kaya buyute kaya nganten kawak. Kaya nganten anyar. Kaya nganten anyar. Jaman semono nganten anyar karo bojoku. Nggih pripun no? Gandengan kaya ngene. Wo, kesandung ngene mak glodak. Glodak. Ya Allah putih sing sakit. Oh putih sing sakit. Sukune sakit jaman kae. Jaman kae lah nek sakniki mlaku bareng gandengan kesandung glodak. Matane ora dingetih. Ndak terus ngono lho Pak. Ndak piye? Lah sing yo iya. Peh nganten kawak. Survei membuktikan iki lho, budhe-budheku iki lho. Lek ngene kene kabeh iki lho. Lek bodhe niki mboten ngonten kok Pak. Lah bodheku takoki ya. Gandengan. Gandengan. Mlaku kesandung glodak. Iya. Biayaan. Podho ae. Sembah nunggu. Sik. Lurung. Bedane apa montor anyar karo sepeda motor anyar? Nganten anyar karo sepeda motor anyar. Nganten anyar karo sepeda motor anyar. Nek sepeda motor anyar? Lha kok ngerti bedane apa ora? Pripun no? Sepeda motor anyar. Sepeda motor anyar. Lagi medun. Lagi medun. Goleki kuncine. Goleki kuncine. Dikontak. Dikontak. Dipancal. Dipancal. Ditumpaki. Ditumpaki. Kuwi sepeda motor anyar. Sepeda motor anyar. Nek nganten anyar? Sepeda motor anyar. Sepeda motor anyar. Dikontak. Dikontak. Dipancal. Ditumpaki. Ditumpaki. Sepeda motor anyar. Lah terus nek nganten anyar pripun? Sepeda motor anyar. Dikontak, dikontak, dipancal, dipancal, ditumpaki, ditumpaki, pedah motor anyar, pedah motor anyar. Lagi nganten anyar so apa nek teko ditumpaki ini? Lembut takok ya aku yuk takok nganten anyar. Lo kok nganten? Mas Sigit so apa mas? Ajar renau. Lati ya no pak. Nah iya, mugo rakete kaya jenang karo gu. Kaya jenang karo gula. Direngak no co, jenang karo gu. Gula. Monggo. Sembah nuwun. Jenang gula.